Andalan. Dikit. Lewat. Legen. Mas. Ana mon muso turu nang kene jajah tak gugahe. Mbok menawa mayune legen. Lek. Tangi ya, Lek. Tukoni legen ya, Lek. Pak. Lah telah. Lah kok raine ajur. Wah, iki lho apa iki? Tak kira urip jebule malah batang. Cak. Ora apa. Wis, Mas. Urip hukuman. Aku boleh buat tekan. Wah, tak boleh legen. Mau urip. Iki lho kene tinggalkan temen. Kowe capale Rugi saya Takani wong. aku ya uang ale. Lah kok bedene wong. Kowe nek ngancak untuk bayar. Aku iki rugi wae tanding mau le. Aku ngancak ora untuk bayar. Sampeyan tatoran Kanjeng mau berperang tanding karo wong. Iya. Nganti nglanger nang kene. Lah kowe iki sapa? Kowe wis nulung karo aku. Aku matur nuwun karo kowe le. Sapa jenengmu le? Wodayun. Bapake Tulkiem. Bang jenengan tola-tola kok nek Bapak Tulkiem. Sampeyan niku sinten? Aku Jaka Embaran. Jaka Embaran. Iya. Kok ngantos tatoran Kanjeng kados ngaten niku tanding karo sinten? Nyuwun. Aku dinane tak bocah Iki aku lagi wae tanding karo Kebo Martrewet. Aku kalah. Aku matiun. Sampeyan sing urip ngoten niku. Aku urip perkara ana kuweun. Raiku mbok ora toret kabeh. Sampeyan niku ndak wong. Ana kontrakan murah ya, Dik. Raine ajur pekro sampeyan niku tanding karo Bumar Cuwet. Lho sampeyan kok wani karo Bumar Cuwet? Kebo Martrewet niku Sekti Mahambono.